tamune nduk ya. Umbrit-umbrit. Aki, Mbak. Akeh ndi ki Bang suarane aku. Ning ndi ya Mang suarane? Iya. Rene saya. Ning ndi? Rene. Iya ning kene. Iya nduk ya. Awake saka kono. Lah ya. Saka kono mau ngenteni kuwe. Aku tok. Iya. Aku lulunut sampean. Kok aku? Heeh. Lah ngenteni artis-artis iki lho sono. Iya. Ayo tak uluk salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini perkenalan ya Induk ya. Nggih, Mbak. Ucap minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin. batin. Nah, ini masih dalam rangka Hari Raya. Hari Raya Idul Fitri. Mbak Bilenten klenta-klentune mangke anggene ndang melilipur nyuwun pangapuntune saderenge lho Pak nggih, Bu nggih. Bu. Anyeben Bu. Sugeng pepanggihan kalian artisku sing ayu-ayu cantik-cantik bahenol moblong-moblong. Wah. Mijil saking pundi sayang? Turi Rejo. Jepon Blora pimpinanipun Bapak Sukono Jiblis. Nduk ya. Mbak. Tanggapan murah meriah artise telung Pol. juta. Pokoknya gedang setundun, Mbak. Lah kok murah dol murah Tegali. Iya pancen ya Nduk ya. Ning yo aku melu seneng. Penontonnya melu seneng apa menang sing hamengku gati. Heeh. Lah semenge ra karuan. Ora ketang di awan mang diwir hujan. Ngantek saiki jek rimis. Iya. Yuk perkenalan dulu yuk. Kasih dijina ya Mas ya. Oke, iki wis. Yo. Tak kenal maka tak sayang Ibu Bapak nggih. Sebelum dilanjut artisku ditampilkan. Ben kenal ben ngerti. Wah, artis Pak Sukono Jiblis kele ya. Ayu. Cantik-cantik. Dehino. Iya. Tri Manggolong Budaya Kerja bareng Putra Audio. Aye. Yo, artisku yang bohai ada Dewa Fitri juga sekarang.
juga Sang Giti. Sanjake semangate, senengnya nek aku elik ini lho cah iku. Wah. Seru baru perkenalan mawon sudah seru Bu nggih. Artisnya cantik-cantik, manis-manis, imut-imut. Yo, meneh mboke walah. Ayu pol ya Nduk ya. Rodok maju sayang. Ngarepe panggung. Alah mah, adek nganu iku apa? Wah. Enggak badhe ngersakne lelagen, sumangga ditunggu atensinya mas-masnya, bapak-bapaknya sebelumnya nggih. Dikasih doa dulu buat para pamirsa sedaya muga-muga sehat walafiat Bu nggih. Pun panen apa dereng Bu? Sampun oleh pirang sak Bu. Nggo nanggap Trimanggala Bu murah meriah 3.000 Bu. Loh tenan ora ngandel kowe. DP nih bisa dicicil 3 kali sehari kayak ngombe pil Bu nggih sampai lunas. Oke ya. Wah. Iki dompet Nduk. Walah kok wis ana isine dompeten Nduk. Wow, aku suka ini. Ya semoga dikasih artis pertama. Aku gak lah pokoknya. Cantik-cantiknya ngene aku sampai bingung. Yang mana dulu? Sing di awan mau sing urung sing di. Aku ngene iki yo terus mendingan kok. Ya rene sayang sini sayang.
Loh ya, dicelok nang terus ngene. Ayo yuk. Ayo sayang, sini. Ojo nangis lagi ku kaya sono. Wis rene. Engko bar iki, bar kowe le, engko terus aku. Apa? Gegeri engko ya. Lah iya, santai nang kono sing penting kowe ngibing ngono dak wis lho ya lah ya. Ayo diaturi apa sayang? Ah? Suara mentek. Oh, dek mang brok-brok. Ayo toh. Entek suarane. Ya wis. Wah, jan, ayo dek sekar sini sayang. Iki tak kasih artisku sing aduhai. Mie mati. Anu los-los sik, Anduk. Mas Sandy. Diaturi lilae, Mas.
yo suarane biyo halus. Heeh, mak sendut ngono sing joget iki mau bokonge biyo. Terus nanti Ibu sampun di penggalih napa dereng badhe nyuwun ngersakne lagu napa? Ayo, omahe wis kadung tak rusoi ya deh. Ih, kowe kok ya melu ngomong. Pripun? Tali kotang. Pedot Mas, wis jamuren. Yang punya koleksi tali kotang yang mana? Oke, sapa Nduk? Oke, yuk ditarik bareng-bareng ada aja. Ima. Iya. Tri Manggala Budaya WOB. Kotang iki tak simpen ono ing ati tali kotang jadi tresnaku kang suci. Tali sakotane saikine lako ilang satlirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki ajan legane menewu dari kowe melu aku lako mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ing endi aku goleki tali kotang.
utang janji tresna tukang suci kali utang janji tresna tukang suci. Iya. Piye Mas? Tali kotang Mas. Kok diam saja? Kamu di situ. Piye Mas? Piye Mang sing bento sapa? Kowe? Ya wis nek ngaku. Ya wis nek ngaku. Sakake cah ganteng-ganteng bento. Ya guyu tenane. Ih aku wedi. Piye? Kowe antem sitok lho kowe aku kok ngrasakno kowe kok ya iso. Kasunyatan sing ngersakno sing ndi, Nduk? Alah, Mas. Sangu Mas. Kosongan. Aja gelem Pit, aja gelem. Aja gelem Pit, dibodoni yo. Nek gak sangu. Kandhane kon mek ngisor bantal iku kok ya iso. Heeh. Apa sih, Dek? Kosek ya sayang ya. Pamundutan dari bolongan bolongan kok ngantenan iki mang piye? Sing sunat. Kowe sing sunat. Ya Allah. Malam terakhir, ada permintaannya apa mau? Apa wae? Malam terakhir. Kasunyatan, yo yang mana dulu? Malam terakhir ya sayang ya. Heeh, sing di sayang. Yang mana malam terakhir? Ayo Cahayu sini. Gobe kok ya. Ayo Dek Sanggiti sini sayang. Ngono kok ya. Aku kok bingung rene Dok. Kasunyatan malam terakhir. Putri. Ayo. Malam terakhir Dok. Insyaallah. Iki jalukan cah. Aku kok turut nilai bingung. Dogobe kabeh yuk monggo Mas capcus ada malam terakhir. Tak sikat dhewe. Sendale cah bento kok ya digoleki. Sakake ning kosek kok. Ben ning kene engko nek dhewean kendel. Ayo. Iya masih bareng Tri Manggala. Awe. Malam ini Medeni. malam terakhir bagi kita. Ral ganduli sih. Ya ngono. Nek ra kena diganduli idai. Untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Aku ya. Esok aku Mbak barang le. Ya. akan pergi lama kembali Jane mamaku. untuk mencurahkan rasa Sabar ya, sayang. rindu di Aja dada. Yo. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Esok kita akan berpisah. Tentu hari akan Rindu sekali. Esok kita akan berpisah. Tentu hari-hari kan jadi sunyi. Semakin lama
bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok kita akan berjumpa di saat malam pesta perkawinan kita. Masih bareng Ri Manggala. Kita berpisah untuk berjumpa lagi, kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati, karena kehendaknya itu yang terjadi. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok kita akan berjumpa Di saat malam pesta perkawinan kita.
Badru kok cagesan, ya ampun. Saya lupa. Iya. Bahtera Cinta ya. Bahtera Cinta habis ini, oke. Apa Mas mau Mas? Kasunyatan kerinduan Bahtera Cinta. Bahaya koyok kaset deh ya. Yang mana? Terus nanti Bapak dilajengake nggih. Oke, yuk kembali ke artisnya. Ayo Dek. Sini Cayu. Kowe ku mbok ya sing aja bringsik, engko wis to, gampang. Engko tak bagi wis to. Iya, kowe iso nyanyi. Oke. Miken tidak? Engkau badhe ngersakne lalagan sumangga. Iki tidak menampik. Apa ya? Saweran. Lah apa Mbak jenenge tidak menolak nek bahasa Indonesia. Lah kan wong Jawa, saya kan tidak bisa bacutannya ya tidak bisa menampik. Tidak menampik. Hah? Jenis saweran apapun krecek gedang tape oke apa meneh dhuwit ya Nduk ya. Tase sakmene gedene kok. Lah ya wis dicepaki tas. Ya. Heh? Gelem. Wis to, engko teko mau tak goreng tak bubuti. Ayo lagune Nduk ya. Napa, Mbak? Kasunyatan. Sumangga Mas Wijari. Ya sumangga Kang Mas. Mas Wijari. Itu tukang pijet ya Nduk ya.
bakal luduk parake marek-marek kok ya. Wah, saya wengi tambah gayeng nggih Pak Bu nggih. Tasih enten pamundutan apa mboten? Pripun? Nambah. Iya, iki mau nang kene lho Nduk ya. Apa sayang? Endi mau sing nyuwun? Pupus sing nelongso. Artisnya milih gak apa-apa kok Mas. Milih yang mana? Mbak Opa? Sing gurine pirang? Anu niki bisu. Bindeng naman. Ngono ki lho Mas. Kak ya. Pupus sing nelongso yang punya koleksinya. Ayo Cahayu sini sayang. Kok Mbak Dukun malah aku disuwuk kok piye. Ben kono gen. Kuwe pokoke anggere urung gerok mbak orang arah tak sauri. Ayo sini sayang kerasa rewel. Gue tak ebesi lho, ayo Rene. Iya ampun seneng aku kok rada dokar bunder-bunder kabeh kok ya. Iya ya, apa mundutane? Apa mau Ndak? Pupus nelongso. Pupus sing nelongso, semoga Kang Mas masih digoyang bareng Tri Manggolo WOW. Wow. Digoyang kembali bersama Jadi Sakit Gereja Baru Putra Audio bersama Tri Manggolo Budo Nyodro. Mentingke wong
marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro atimu. Alah menggo sanggiti oleh sak lagu. Wah, Aku tak butuh cinta. kamu tak butuh cinta sik sebentar. Pokoknya ya sing ana udune aja. Pripun Mas? Kamu nggak butuh cinta ya? Terima kasih. Aduh Mbak Rie. Artisnya yang punya koleksi tak butuh cinta yang mana? Sing ngendi, Dek? Aku tak butuh cinta. Iso sayang. Iya, yo wis sembarang di artisku. Dek Putri. Ojo sepi ngene aja kok yo kok terus tengak-tengok nganggur iki lho sing ndi. Ayo sayang, yang mana sini sayang? Sing ndi? Cilik iki. Cilik iki agak iso balonku Mas, somben wis gede. Iya. Dek Putri. Ya sing urung, sing bisa ayo. Sing pirang mang ning ndi to, Dik? Pripun Kang Mas? Sing pirang? Sing pirang digecek malaikat Mas. Kok teng etan terus sih ndak? Lah iya, Wedine kula kok nek. nang etang. Rene sayang. Heh, engko tak mii wis le. Kenceng iki. Gendang to? Anakku lanang iki kok gregetno ya. Ya ampun, gak usah. Saisane ae Rene kowe lah. Sing penting ayo Rene. Saisane. Heh, engko tak abet jebret. Ayo. Sing apal apa wis sing apal apa? Iya, iki bento. Menang ayo coba layu ya. Cana kalau ya. Nah, yakin aku mau pulayu ngentutan. Ya semoga Kak Mas tak butuh cinta. Loh, kok mundur? Lah sing ngendi? Mbah Mas. Mas liyane gak aneh. Ngamuk, Nggih. ngamuk. Nggih. Bahtera cinta lho, pokoknya Ya, cinta iki. pokoknya. Ayo ndak iso iki saiki. Kok jumantuk dene kok ya. Sing pirang mang ning ndi sing Prima pirang? urung dadi ya ampun. Sing pirang moro ning ndi, Mak? Sing Mak. pirang. Sing Yo, Mak. pirang. Endi Iya, lho? Mak. Sing pirang. Oh, wis bocah- ning kene. Sing endi? Mosok jek ora iso Bahtera Cinta. Isa. Isa. Caca. Ada. Kamu dari Jepang jam berapa, Dek? Iya. Semoga Mas diganti Mas, Bahtera Cinta. Yuk, semoga masih digoyang bersama Tri Manggolo. Uwe ame. Wow. We are Viola.
Tak tunggu mak, balimu. Mauwer, sebentar. Dalam. Tak tunggu balimu Tak tunggu balimu. Iya. Padahal urung wayahe Bali. Rak kesel kowe ngenteni. Yang mana, yang mana? Arjun, kono aku disangoni cahiku kok, mau. Biasanya 300.000 Arjun. Ya yang mana? Yang punya koleksi Arjun. Tak tunggu Arjun, balimu. Arjun oke Tak Arjun. tunggu balimu. Oke. Arjun gak wowo mak. Arjun. Arjun gak apa-apa. Oke. Langsung oke Oke. capcus ya. Yang mana? Anakku kenggok kene ana sing bisu akhir karuan iki ndak yuk. Sing ndi? Ayo yuk. Sing pirang mangan ndi sing pirang? Iki lho Mas. Kudu tak buntel ae mbok ngrasakno ayo. Heh? Ayo yo, yang mana di apa sini sayang? Lah iki lho bocah kok ngene geleman ngono lho maksudnya. Maksudnya gelem nyanyi lagu apa bae. Kayak titeni kena njuk mi. Ora ben puru lah ya Nduk ya. Yang mana Nduk? Tak tunggu balimu apa? Denok. Durasi lho. Saiki malah gendeng. Ayo durasi lho. Tak tunggu balimu pamundutane. Jere Arjun. Arjun juga ada. Arjun. Arjun kowe disumbang sing kono. Ya Allah, sini. Lah iya, ya yang mana yang mana? Arjun. Kena ya. Gak isa, sing ngendi?
Sing endi? Ayo durasi rene kowe. Rene gagah aku kok ya usah. Kowah kaya waloh. Ayo nek ngene ayo tak tunggu balimu. Oh iya, tak tunggu balimu Mas. Arjun kok ambek Mae. Adik putri. Dalam sayang. Senyum dong. Nangiso setino ping pitu yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal gandoli lungamu ninggalke aku. Aku wis lilo yen sliramu lunga senadyan dodo ngempet ning lara. Aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Muga sliramu ra citra senadyan adon ing kono. Sliramu tansah gumantir ana ing mripat lan dodo budal tak tunggu balimu. budaya ora neko-neko. Putra
barusan sing menyawang. Dikasih satu lagu lagi karo ngenteni momongane ya Nduk ya. Ada permintaan nih, gala-gala. Mang gala-gala ngantek tertunda berkali-kali Mas. Sidon tara iki gala-gala. Gala-gala sing dhisik mau lho ya. Aku nek diprotes piye? Arjun tak gala-gala. Arjun. Ayo Jun. Sing ndi? Kowe lah ya. Arjun. Sakjan. Apik gala-gala sakjan. Dek mang dikon gala-gala. Iya ya Arjun lah. Iki mboke Arjun karo adine kok iso. Aku gelem. Ya semoga Kang Mas. Karo ngenteni momongan ya sayang ya. Ada Arjun. Tasih sinarkan kalian Tri Manggala. Masih bersama Mas Udi. Mengapa dalam perjalanan cintaku selalu ada yang merintangi pada diriku yang hina. Takkan lagi ada satu runcingnya bambu menusuk hatiku.
sat Pujian kamu melesat hatimu karena aku tak terima engkau dihina. Dalem Mas. Gelandangan, gelandangan. Loh, iki nek terus lakone. Pripun Bapak Ibu? Gelandangan. Tasih nyuwun 2 lagu. Batinku ben Gelandangan. kurangan nek ben pun nanggap. He? 2 lagu. Darahku rak jengil, Mas. Mbak. Pripun Pak? Sampun. Piye? Gelandangan. 302 lagu. Alah. Gelandangan, Mbok. Gelandangan. Gala-gala. Oke, tadi gala-gala sudah nyawer, nggih. Gala-gala lho, nggih. Oke. Ya wis. Iki momongane ambune wis semberbel entute kok Mas kok so. Yuk semoga Mas gala-gala. Yang mana? Adikku ya. Mas Ipa. Cah cilik iki lho mungil. Ayo. Gala-gala apik ketoke. Inuk nawa. Apa sih? Cah elike ngono. Bento. Gala. Di sana Mas. Ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Menanti padu kasih rindu rasanya ku di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya.
terkira, rindu segala-galanya. Tiada terkira. Sampun nggih Mas. Kita jumpa lain waktu ya Mas ya. Nanggap dhewe nek rapi nggih sayang. Ya ampun do kurang kendor ayo. Anjing.